masih ruah. Aku diwawancara arep ngirim bapak tak belanja wedhus. Tapi rong lewat wedhus ning ndi lek aku golek wedhus iki ya. Jaluk tolong sapa ya iki? Apa ngene Pak RT ae ya? Ngene Pak RT ae. Moga-moga wong ngene ngomong Pak RT. Kencang ya mlaku. Lah piye patut to bin yo kowe sik to sing mlaku pernah tuwek kok iso. Iki jane catur ki ning dinding gon sing main ki sing putih sik mlaku dhisik. Lumrahe ning dinggon sing tuwek dhisik. Kok wong nom kok dhisik piye patut ya? Iki rumah samu genduren lho kowe. Catur iki. Dhisik. Lah. Brik urung-urung kok iso nglakoni jaran. Iki yo, cilik-cilik kok dhisik. Piye nek to? Kowe iki iso prasane iki? Lah mungkin juara tingkat kecamatan tahun 2005 tingkat kecamatan. Balik. Cilik iki mlaku dhisik nek wis mlaku dhisik lagi ngetokne jaran. Aku sik aku piye? Ya iya. Cepet to, Bos? Lah. Iki lomba lari apa catur kok iso? Lah tak sekak ngrasa apa-apa iki. Lha kene iki juara tingkat RT kok iso padane. Apa tingkat RT? Iki lho kecamatan Mas Amu. Nah. Agak kepangan. Kan. Piye to, Bos? Lah nek kowe mangan opo aku ora mangan? Mlakumu yo kleru nek carane. Kleru ku lho. Urip iki padha mangane kok iso. Kowe sing mangan kowe tok. Ya nek aku saiki ngono no. Sik to. Brik. Balene. Piye nek to? Piye nek? Apa ya eneng kok piye wong catur iso mlumpat. Iki catur dudu dam-daman kok iso mlumpat. Iki enek manusane iki lho. Kok iso mbok lumpati ngene iki lho. Ki sak senengku to. Kok sak seneng. Sing main sapa iki? Wong loro. Mungkin aku lho sing lakoni kok. Iso nganggo aturan dhewe. Wes saiki ngono jaranku wis mlaku. Yo. Kesuwen iki kok. Alah. Iki tenan yo njaluk dijotosi iki kok suwi-suwi kok. Gaya aku emosi. Jaran ki jangkae ombo ya, Bos. Iya, ning nek aturane catur ki jarane mlakune L. Telu. Ngene lho. Ning ndi Iya, nggone ya. jaran ya degrak-degrak to iki jane piye to? Wis bareng. Aku kok emosi ora ning penere belas. Aku wis ora masuk main karo kowe, Bos. Gila hiburan ketemu wong bluk. Dan jan iki papa lu iso ora kok iso. Lah. Kok papa iki nek kelakuanmu apik. Wong kelakuanmu saben dina wis senengane nggawe masalah kok papa. Ade ndi? Dah. Jarang metu to. Yang ndi? Teman karo Nino Oh, ora bener wong iki nek uga. Oh. Ade ndi jane? Jarang metu. Rencana. Kowe Kowe ora mesti arep ketemuan karo Nino to. Ade ndi, Don? wong lanang iki yo glek butuh to. Lah, butuh apen mulai nggawe masalah no. Loh, bro, aku ora tau peneri piye no. Yo kowe ambekane lho. Keplese. Tak jane ning ndi wae, mesti arep ketemuan karo Nino to. Iya, Ngajar tenan. ora. Wong lanang yo glek butuh ning ndi kono. Kok iso Masalahe kowe iki saben dina nggih masalah. Pertama, kowe nek ora ketemuan karo Nino, keloro kowe iki mesti mulih-mulih ki enek masalah. Aku ki wis males ngerti ora? sawah sing 5 hektar lho, Bu. Wayahe rabuk. Mergo wis tuwek-tuwek iki dirabuk bentang tuwek neh cepet del panen del. Nampa ngene ngono lho. Iso wong lanang kuwi nek metu ka omah, mulih ya kudu nggo hasil. Kanggo sapa to? Perya kanggo dirimu to. Bu nggih. Omonganmu jandon dan kayak tela lho. Empuk tapi nyereti. Ngono men to karo aku. Kowe iki asline terharu nemoni Nino to. Yo, aku karo Nino ya apa to? Cuma sebatas teman. Teman apa?
Teman tapi mesra. Des. Iki kan wah, poso. Udah selodar dikurang 5 sasingkas. Sir kuwi tuku wedhus. Kanggo persiapan Idul Adha lho. Ini sapa ya sing duwe sing jemongko lah mau diopeni nganti besar wis patut kanggo kurban wis masuk. Enak enggak? Nek iki gampang, Bos. Aku duwe. Wis tak tenang ya. Iki petong tenanan break, ora guyonan. Aku nek masalah duit iki kapan to petung gak tenanan. Iya apa ora? Ora wedhusmu kuwi lho. Wedhusku ya dinaneng to. Ya ning dase. Iya to. Ya bener. Iso. Aku petungan karo kowe ora tau eneng penere belas lho. Bos, nek pisan iki lho, iki mesti dadi. Lho pirang-pirang episode lho gagal terus nek karo kowe. Lan tak sutradarane koplak nggih critarane sing beneh kok iso. Kuwi wedhus tenanan apa wedhus foto? Iya to. Kok wedhus kok ora tenanan. Ya tenanan to, Bos. Ning dase apa ora? Piye to iki? Wedhus ora ning ndase. Sepur lho enek ndase. Wedhus ora eneng lho. Enggak apalane mesti mbok ruwet tok, petung apa-apa mbok ruwet tok. Aku wis ora pati yakin aku karo kowe iki. Nek dina iki ora, Bos. Aku nak urusan duit iki ya. Wis ora ning ruwete. Iya to? Gedhi purung wedhuse. Wedhus kuwi lemu tur gedhi. Wis kena apa mau diopeni nganti sok besar wis siap dibleh. Aja nek sok besar. Sesuk kok bleh lho kok domong sak RT ra ngentekne. Kuwi wedhus apa gajah jane kok iso. Oh, ngene iki lho. Nek ora ngerti open-open kuwi. Lan jajal didelok apa piye ayo? Neng kadange sapa manggane? Iya nang kandangku kono no. Tadi ket ning ngene tomin iki lho. Kuwi wedhusmu wedhus temen. Ya wedhusku tak Bos sing ngrete mendino aku no kok ya. Ya piro? Wis tok ae suka kene ngene wis tok. Regane blok. Regane to kok duit iki 3 juta wis ora masalah karo kowe, Bos. Ya kuwi duit tok. Gak campur godhong ya lho. Ya duit kaya Wedhus sak telu iki lho wedhus regane murah-murahe. delok barange kae lho. Ya nek ora percaya ya ayo didelok piye duse ayo. Sak diduwiti wong oh. Iya. Ana sing tak susul. Rasa suwi. Iya beres. Tenanan ora jane iki. Anu ngapusi pirang-pirang episode lho. Kur lakone jabrik, tomen, balik jabrik nek. Engko ning gendon aku. Assalamualaikum. Mas Ken. Salam. Gendon. Tidak memberi kesempatan. Macam-macam. Ura-ura. Ini apa Mbak Nom? Kebutuhan Mas Gendon. Iya dah. Ini apa Nem? Aku kirim-kirim bapak, aku butuh wedhus. Lasermu itu domba apa Jawa? Ya Jawa no. Malah. Lah kira-kira budgetmu piro? Wong 250 iki kira-kira wedhuse pantese piye ngono lho. Lah, gampang engko nek sak ngono jangane. Tapi siji apa loro sirmu? Lah nek siji cukup nyapa loro. Oke, wis gampang engko tak urusane kabeh. Karo Mas Gendon iki tenang. Semua beres. Bapakku supir truk, nenek sing nakali aku tak kongkon nabrak. Pakku juragan, nenek sing nakali tak kon nuku. Kayak kok kita Bapak Bin dong. Bapak Bin? Ini apa cah cicil mungkin. Apa mungkin iki? So turut cakruk jane ra sekolah ya. Satu prei, Bos. Aku sapa jawabanmu mesti satu prei. Ora tenang nyapun niki-niki mulu.
Nongkrong. Nongkrong wah, yo ngewangi-wangi. Pak ibu ning omah. Turu jelas. Arep ndi Pak Babin? Arep ngene jabrik tuku wedhus jabrik tak tuku. Jabrik kok duwe wedhus e? Lha mosok to, Rek? Wong-wonge lho ora duwe. Lho kok seru lho. Lah iki jane polisi apa to? Ora ngeruh lho. Lah mosok dudu wedhus jabrik sih didol iki. Ya, Cuk. Lah aku lho bar ketemu jabrik ning Cagruk. Ngomong nek duwe wedhus kono ku aku. Makane iki arep tak parani tak delok wedhuse kaya apa. Aku tak duwiti. Bah, iki jane polisi apa to? Engko nek dihapusi jabrik karepmu lho. Lah mosok polisi arep dihapusi jabrik. Wah. Aku wis ngelekne lho, Pak Babin. Nek dihapusi karmu. Iya. Tenang. Nek dihapusi yo gak sida tuku, ora bayaran. Lagi ngene nem, kira-kira butuh masak ora? Ya butuh no, masa wong 250 aku masak dhewe apa ya iso? Iya. Tapi tenang kok, enek sing masak kok. Sopo sing kok masak? Alah ya biasa. Dek Nino. Piye? Ya sapa kok Bu wong kene sing masake? Lah genah kowe lho, masak bahane gosong. Yo jane. Bangun. Datangnya kok ini. Waduh. Iya lho bos, ampun kuri ini mau. Aku yang repotnya sampean. Bancak nih wing repoti. Iso. Lah piye to? Ning dunya iki ora enek sing tak tolek kejaba sampean. Ini lho bos, aku ki duwe wedhus. Yo. Kaya dituku to ditulung aku ki. Pedusmu domba apa Jawa? Ya Jawa wong ya Jawa. Gedhi purung kira-kira. Wis jemoko lah kira-kira. Wis poel. Ya wis. Masuk. Lah iki lho Mas Gendor, masuk. Apa to? Kowe kuwi ora masuk, mesti masuk. Ya sini men, tak ganti ya. Iya, saya betul tak bayari. Iya. Sah? Sah. Heeh. Dosnya cepatno, tak parani saiki omah ya. Oke, bos. Boleh aku ya? Ya wis sedang cepatno saya. Aku selalu ingat. Mergo kan bapakku guru. Jadi aku selalu mengingat. Bapakku sopir. Bapakku juragan, duitnya akeh. Bapakku kerjane ning ndi? Lah sopir juragan nek ora eneng bapakku sudah di guru. Iye ora sekolah. Betul bodoh. Ijek sekti mamaku. Lah kok iso? Lah mamaku lo anti setrum. Wah. Maksudnya? Anti anu listrik. Lah kok iso Rek? Mamaku lo ngomong ning ayahku. Piye? Kon ganti lampu. Katane mamaku arep demut. Kapan kuwi? Dek bengi. Kowe krungu kuwi? Krungu. Kowe rong turu. Gong. Sulit menjelaskan. Gendon barang ya aneh-aneh. Anak rong turu so sama ganti lampu. Wes ngene, arep ngejabrik aku. Oke. Bahasa sangoni. Hai. Apa Bin? Nyapone. Lali ye. Panggah janji manggon ning Cagruk dadi Pak Ogah. Iku loro. Ya, Bun. Iya. Ya.
Dik Nino. Mas Gendon. Arek iki to, Dik. Anggap nang toko Mas Gendon. Walah, bareng aku ayo. Alamak, aku kok dadi masalah nang. Alah, tenang gak apa-apa. Aman-aman wis kok. Gak aku kok nang bojomu aku. Gak iki aku wis pamitan. Gak udah aku butuhne sampean. Atune nyapa? Aku serku takon masak kok. Takon masak nggih kambing guling. Mbah, masak gedeng ketok iki, Mas. Iya, wis tok tenang ae. Kan, bareng aku ya. Wes ayo. Mau bisa karo terus. Keluarga besar Aja Komedi mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa 1447 Hijriah. Selamat menunaikan ibadah puasa.